Kok iso? Iso. Ora sing anu kuwi meng lho, sing ndak apa-apa tapi lek terus maca ayu anu kuwi meng piye kuwi meng? Kacang. Lho, ora maksude piye ngono lho. Ya aurat, Mas. Pokoknya lek wong wedok lek iso auratnya itu ditutupi terkecuali rai wajah. Wajah ndak. Pancen Quran ndak mengatakan wajah ditutup ndak oleh ndak mek aurat. Rambutnya ndak ketara. Kiraine sakmene, tangane sakmene. Lah nyapa tinggi salah. Nggih anu. Nah itu. Oleh. Lek ora gawe ditutupi masih ditutupi apik. Soale suwise training iki klambine ya setengah training bodine iki ketuwara mentul iki ketuwara mentul lah kuwi padahal kuwi ngaurate ditutupi lho nah, tapi kan kuwi malah mengundang orang ben birahi gelap-gelapan cium-ciuman berbahaya malah dosa pokoknya lek iso ki ampre wong ki ndak tergila-gila. Maksudnya ampreh wonge ra merangsang ngono. Wong ki ngetne kuwi ki ben biasa. Itu baru apik. Masya diaurate ditutupi tapi lek meren ndak karu-karuan, kuwi justru malah ndak nutupi. Kuwi menggoda. Ini lho nek. Hah, menggoda. Ngono, dadi alah wong iki lek iso sawake dhewe. Alah iki kok ngene wis pantes apik, ludak. Tutupi ngene. Iya. Kan ora kena corona lho ngono kan? Heeh, ditutupi ngono kan dicadar. Coronane rawane mlebu. Aku ndak maca aku. Ngendi lho? Mae Budi. Itu kan anake. Kedile Mbak Titik lho, Mas. Wah, ngono to. Nang jero. Tinggi percepatan poso iki lho. Mangan kudu wareg. Kesel dikurangi. Awak ndak loyo. Kesel dikurangi, mangan wareg, ngombe olahraga raketan setengah jam. Harus setiap hari. Jam 8 sampai jam 9 di PP. Kuwi corona wedi. Kok bongkok 50.000 dipasang nang ngarepan. Apa Gusti Allah kalahne bongkok. Iya. Lah nyapa mau gawe corona Gusti Allah? Sing gawe kaya ngene iki. Lah kok mek bongkok dicet. Lah kene wong bodho masang bongkok. Lah iya takut di teku ta. Ya apa lho? Ane besangne. Kere ra sudi aku. Mosok Gusti Allah dikalahne karo bongkok 50.000. Dak. Yo lek usum ngene iki wayahe ndak tahajud, salat tahajud. Sip. Kuwi ditambahi tahajute. Wayahe lek bar salat manggur assalamualaikum. Layu saiki ndongane ditambahi. Ya Allah, Gusti Allah. Kang Maha Agung, Kang Maha Kuwasa. Nyuwun tulung. Iki wilayah Tulung Agung ki muga-muga coronane ning Jabal Sari tok. Gendeng. Lah kok promosan ora berat nek nganti enek. Aja. Jo ora oleh. Jo. Aku WA-ne Mas Agus. Mas. Mas aku kok ngono. Iki susah wong mati susah. Darani corona. Lek nyalate ning kono. Ning rumah sakit berarti dusin. Apa omonge Dek Rohman ana omonge. Bar dusin set. Omong Rohman Dek iki medun kok anu ngono ora dudukne kok. Kok anu ora panggane mobil. Dadi sing salah yo kon salat. Panggane ning anu. Ala salat ngono wong kono disalate wong sitok ning kono tok wis bar ae. Ambulan. Kan wong sitok wis boleh. Ndak ning ambulan lho nyalatne, ndak lah dudukne mayite. Ya iya. Nyapa nek kono wis salate. Neng omah sisir nyalatne lho omonge ngono omonge bapak pento patik. Iki ning kono disalatne wong sitok. Pokoke wong mati ki lek wis ana sing salat mayit sitok wis gugur kabeh. Ora ana sing dosa, tapi lek ndak ana sing layatne nyolatne blas sitok pun dosa. Pokoke Islam ya. Lah ra Islam ndak terus ceritane aku. Apa sih Mbak Yunding lek nyalatne ning kuburan. Sing nyalatne Pak Mudin. Serku lek aku ndak usah disalate teh. Juwekur nek segoro ae wis sebar. Kok dikene kali ya. Segoro. Kali ning kidulmu kuwi kok. Bendang.
Lek neng kali engko lek nyasang kan sik roh iki gitu kan ngono. Lek neng segara kan penak. Pangan iwak hiu tek beres. Lho kita kok gak mulih. Lah ya kok gak mulih wayahe mulih. Padahal pangan iwak hiu kan penak rasa salate. Nyapa kan digare wis salate dadak salat. Lah kowe lek salat salah no. Aku salah lek gawe salatku. Aku lek salah magriban mesti salah aku. Usolli fardal maghribi salah. Aku mesti salah. Ora salah. Dobol. Gendeng. Tenan wis pokoke saiki aku yo ra ditahlil yo ben. Soale aku ra ndi anak, ra ndi bojo sing tahlile ndek enek. Aku bendina tahlil. Tahlil ki maca la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kuwi iki wis tahlil, karek ping pira lek maca. Tahlil kuwi intine tahlil. Tahlil kuwi la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Baca la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ping sak karo-karuan kae. Solek mati ra ditahlil ora nganggep aku bendina wis tahlil. Aku solek mati ra disalate ora nganggep aku bendina wis salat. Ala kadune aku yo ero. Apane? Mati aku yo ero salate ora. Lho. Lah ya disalate yo bene ora disane yo ora nganggep. Aku wis tau salat, aku wis tau tahlil. Soale umpama ora dislameti yo ben aku gane samtane masjid. Wong ora tau slamet to. Wis pokoke ben, pokoke digawe neng donya iki digawe simpel. Penak. Lek dijiwit lara aja jiwit. Lek dikeplak lara aja ngeplak. Lek kowe dilokne wong gaene nesu aja ngelokne. Wis kuwi wis penak neng donya iki ya digawe simpel. Lek enek corona kaya ngene rasa tuku bongkok. Wong corona kalah karo bongkok 50.000. Bongkok dikawakne. Bongkok diclonengi dicecet kaya tenek melek. Mami enek. Karo ngelet ngono. Ngomongi dipangan kuwi. Tapi lek wong biyen, Lek wong biyen iki ora cet. Langese pawonan kae. karo gamping. Karo gamping-gampinge putih gamping, irenge ireng kok kuwi karo lenga klente. Kan ben kelet. Lah saiki ora lecet nggone sutres. Komitra. Lah iki prandarani arek apa ora dipacai arepe bareng ha. Taklik ngono kae. Ngono kae. Ja. Iki mah dinane apa to? Rebu. Iki ora malam Jumat, mosok kumat. Malam kemudian kan lekas. Lekas. Kan besok. Lekas. Ya, Itu kemet. Piye Black? Black piye Black ngene iki? Heh? Ndak kuat. Las. Wis to kowe meneng. Apa? Kalau lampu kan? Gak. Kae lampu. Ganjing ke. Apa to? Sesuk malam Jumat sesuk. Lampu ki lho lampu ki lho. Ya malam Jumat sesuk. Tak gendut. Jambung. Ora. Piye kesel aku? Mulai aku